Jangan lupa like, komentar, dan subscribe. Produksi Nirwana Records. Saya uang nak mari guyon-guyon mesti nemu susah. Gue wis gandengane ana dunya iki, mari seneng susah. Hei, tak. Ku nawar, war. Hei. Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan. Wong ngomong kon kredit iki. Ya apa rek, digoleki wong wedok ngetan, ngulon, ngalor ngidul sampai bingung dadak prapatan tolat-tole koyo bido. Arek iki durung tau dikeplekno embong iki apa. Mangkel aku iki mangkel. Nah, mangkel iku gak di embong ini rek. Di omah. Lah apa sih ngene prapatan iki? Dadi penunjuk jalan ta? Iya. Kok nyambut gawe keleleran. Wis untung-untungan nang kon duwe bojo aku gak nyambut gawe. Ya gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok nang omah nek gak nrimo blonjo. Ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek kon iki. Apa? Kok enak wong becak, wong wedok kon becake lho. Ya cek umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa wae. Kunci kene kunci. Kon iki gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci. Aja menangis. Begejekan. Aku budal mang lewes tak tari si konde. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gowo saiki kon takokno. Hobi. Gerang-gerang kok ngajak gejekan ngene embong, delok uang iku lho. Iya, kon nek guyu untumu ketok bareng aku. Omong apa? Ya iki sis. Kok iso iku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono uang, sewek gak ono, maling. Duh, iku mang ini kon tinggal nang pasar. Cewek muluru ku. Cewek kawung, ana ayo teles, teles aku sing jupu. Mulai. Mulai ro ngono gak gelem dirabi maling. Kon iku gendeng aku niku. Maksudku tak jupuk iku tak PP perlu nejake. Kisisan terus gare. Dipeno endi aku wis mumet goleki gak ana. Peniratan Bu. Padol yo. Gendeng gendangmu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngaku nek gak ngaku tak palu jitokmu kon. Kon iki wong wedok tatarsan kon iki. Abas kadung mangkel aku. Sewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi peniratmu, mburine. Nirat endi? Wis tak goleki gak ono, gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh iku lho. Terus apa? Kanak daya ndi kana iku? Kanak daya. Daya. Mbok jare Yuti mangono safari. Safari. Kancamu ya iku paling. Wah, gak pisan gak pindho. Wingi nani mendayoh merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok punggasane lepek sak tutupi dikesak. Panjeni safari turunane bangsat panjeni. Gak sampean kongkon ta iku. Be'e dikongkon sepero. Iya, cek bareng malinge ngono. Be'e liwat safari terus sampe sing ngedol. Omong-omong. Aja plong-plong mau tak tabok nduk kene nggo. Wis saiki ngene ae. Ya apa, ayo. Cek gak dibaleni. Pumpung durung ya. Kon mulia. Aku tak metuki safari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Kayak apa? Deplok glepung, Dik. Terus kayak apa? Wis, nggayo apem. Wis dadi apem. Lho, aku lak jange metuki safari. Tak runding secara halus gak kena kasar. Ya pano kasar. Mbuh mati safari, mbuh mati safari. Aja ya apa iku mati safari ditumpuk ae. Karepmu ya apa? Ya aja ngono dirunding sing apik, tapi golek ana. Iya iya wis. Kene gak ngaku ya, ya apa carane diurus. Sing genah jadi gegeran. Wis ana gene Pak. Golek ana lho ya. Wis ana gene Pak Beca. Ka ono, aku mang mlayu kok. Ngandel prato tangki ae. Ngene iku gak kurang ajar ta wong wedok kon ngandel prato iku. Golek ana lho ya. Enak cipet. Cipet lengo-lengo titik gak apa-apa. Cek guyon. Iya iya wis. Mangkel. Iya iya Dik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untungmu. Wah, sudah tau ketemu preteli.
Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak mah itu wong sing tak rabi biyen. Anake buta ijo ngene. Panjenengan wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Apa-apa, sing penting tak enteni panjenengan. Halo, Mas. Lho, Ri. Ngomel ijen nang padane wong Indun ae. Dah, ya kon lelak-lelak. Kon iki lha apa ngomong sing tanpa rewang iki? Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia? No, no. Cara Jawa? No. No. Apa no? Ya nutok iku. Apa perlu apa kon mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang kono. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan nang kono nang pasar. Oh, iku kesempatan duit-duit ya babat awang bayar. Ngomong kamu enak ya. Tapi dapat no bayar arisan. Iya, aku kon mendayar nang omahku kabeh gak ono iku, aku kelangan. Loh. Kelangan? Iya, syukur alhamdulillah. Gendeng aku niku. Loh, kok iso aku mendayo terus kok iso kelangan niku? Dengan sendiri ini kon niku mesti nyurigai aku. Loh, jelas. Sedikit akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek, sewek. Eh? Sewek. Sewek? Iya. Sewek sapa? Sewekku. Ah, aja guyon. Loh, yakin ya. Ah, lanang-lanang kok sewekan. Gendeng niku. Sewek bojoku. Oh, tadi sewek bojomu. Iya. Duduk sewekmu. Duduk. Lah iya wong bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Eh, aku melok ngrombol dik kono sinukokno aku goblok. Oh, termasuk kon iki ndarane aku. Ya jelas, saiki tak elingno war. Apa? Sembarang iki tanpa bukti aja mesti ndarane wong. Iki lebih berat lho, kon nek tak lapurno dihukum dhewe kon, temen. Aja ngono ri kon iku. Lah kon secara nodo terang-terangan ngene jare. Wong aku jare. Aku mono wis wong lho, eh. Jare bojoku. Lah tembung jare. Iya. Tapi buktine lak gak ono aku. Gak ono. Sapa? Buktine. Buktine gak ono tapi ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tegak. Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku ngeruh dikandani tonggo. Dadi kon darane aku temen. Iya. Sewekmu ilang pira sih? Loro. Iya aku sing jogo. Lho ya. Ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek-mewek, mewek. Gak mewek yen potongane mewek ngene. Ya pancen aku sing jogo. Apa-apa sih? Lho ya apa? Aku gak terima lho. Oh gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan kon nek iso balekno. Si aku takon, kliris sewek iki sewek apa sih? Sewek kawung. Ah, beda pinggire. Atine lewung ngono. Susah pikire. Gendeng akon iki. Lah male kidungan adane lodruk kae kon. Ngono kon timbangi. Timbangi, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancaan. Oh, perkara sepele kon gak sepolo. Sepele sepolo. Barang sepele ya tak gawe sepalu. Omong kon gawe gedhe. Tak gawe gedhe. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kon? Lho nang sing ndukur-ndukur. Kaya to? Lentang mendung. Ngono iku nek diguku tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nang kupingmu tak ewer-ewer gini. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur nah. Lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kok nambah aku tunggal penduduk sak kampung ya? Iya. Tapi ini perkara lurah ya uga rupane luramu. Lho lurah anyar iki. Ayo luramu ijo ta putih? Belang telon. Le, rumah samu kucing ya lurahku. Ya, lurah sapa sih? Ya, lah Basman. Oh, Basman. Ya apa? Ya lapor dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basman ku umum wong meneng tapi kudu murang-muring welek. Ditenono kok nek tega ambek aku ya. Lapurno. Aku pesen ambek luramu. Apa? Ojok mana lurah Basman siji loro telu ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampe nomong aku ya. Iya. Tak cokot iki kupinge. Lho, ayo. Ri. Engko tadi sik kon iku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon nambe aku ping pindho kon ngancam lurahku. Nek panjane omonganmu koyo ngono tak sampeno nang Pak Lurah. Ya, sampeno. Enten ono kene. Heeh. Ngono nek dik lapor bareng perkara sewek ae. Atasi pire sih regane sewek. Aku cek lancangi. Wis salah dik nyumbari lurah. Ayo kena lurah teko, aku dikecek, tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo aja.
tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene kuwi umum, gak ono lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok aku dadi lurah. Lah umum aku dadi lurah iki. Saking umum dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. wis. Mbo aku dadi lurah iki. Ojo anu kon lho. Wong sing daran lurah kaya aku iki lurah sugih, sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo, nandur pari, cukul pari, danok critane manungsa urip nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku iki, aku urip nduk desa kene temen, aku gak tau geger bare uang. Mulanya aku pilih dadi lurah. Loh, semenjak aku dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah, lurah wicaksono, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis, adik omaku gedhong, magrung-magrung pinggir rembong, tandurane lombok terong, walijane pating kloyong, sapa sing metik udele bodong. Wis. Lah wong lurah soge, sampak kene ge paribasan, kulo rek wak lurah basman, saking sugine, soge cikar, soge bendi, soge kebo, soge sapi, soge bebek, soge meri, soge kloso, soge tinggi. Sopone. Ojo anu lho kon nentak lho kon lho. Mendayo, oh tak tuabok kono banyak ikun kok. Ngarek kok. Sampeyan ngadeg kok lurah. Lho apa? Apa kok niku? Sampeyan ngadeg. Lho wis lho ngadeg lho. Eh? Kulo jange enten kepentingan. Dadi kon iki ono kepentingan. Monggo tak. Lho warek iki opo rek? Kon iku mendayo tak ngerampok kon niku. Ku mendayo kok trap silae koyo ngono iki lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampeyan toyol sinten? Ya apa arek kan wong tuwek kesrekalan. Kok tak aran tak kandani ya? Napa? Sing diarani umum wong mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nggih. Nek Pak Lurah emang nulis ta utawa maca buku ta, terus kok kula nuwun biasa. Wong gak gawe gak apa ora kok seret lho kaya apa kok niku. Kula kajenge labur. Lah nek kon labur kon seret. Kon labur kon seret, lak dadi lurah seretan lho. Oh goblok kuwi tak jekuk dadamu rontok jantungmu kon kok. Wah, arek kok rumangsamu kuwi anakmu ta kuwi iki. Wah, lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iku. Oh, iki ngene. Nggih. Ya, iki ngene ya, kewan. Lali aku. Kak ngomong. Yo. Kok iki ngene ya? Lak jeng munawar sih. Nggih. Lah, iya ta. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren? Kon kok sampak teko kini? Ayo ngomong kon. Kula kajenge repot. Dadi kon mati kempot. Lho. Ya, iku selop. Sekrop. Ungkulan iki jange montrot. Ojo prikisan lho. Oh, atane. Lah iya, lak api lapor sih, api lapor. Lah nek pancen kon iki api lapor, ayo ngomong cocokmu. Iki lho, ngomong lambemu ngomong ya apa jelas sih. Ning ngeten, Pak. Iya. Kulo enggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan ya. Iku mah lho, apa iku? Persoalan. Lah iya, persoalan. Ha terus apa iki? Niki kulo setitik kathah niku kulo niki kelangan. Kelangan. Sik ta. Nggih. Kok nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono omong. Soale mboten ten cendhelone niku. Itu ana persoalan ya apa? Kelangan. Nggih. Apa sing ilang iku? Pun sewek. Sewek ya? Sewek kali. Tapi si nyolong pun jelas ngaku. Loh, wis jelas? Pun. Dadi si nyolong sing ngaku. Tertangkap basah. Lho, wis seru arek iki kon. Pun. Susur. Iku lho sumur. Ngarani semur. Iku lho, aja gupi takon iki. Dukuhi iki lho. Aku pengen ngomong apa kan? Sundur. Aduh, iki malu sepur. Syukur. Dadi ana sing nyolong isan ya? Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citet. Lho, ya iki lho. Tak bolo buku.
kudu dicatet. Kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan bisa diulangi, bisa ditambah, dikurangi. Tapi kalau dicatet, gak iso. Nggih, nggih. Nah, ya. Saiki kok tak takon lho ngomong signal ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran iso ngerti. Ya, tak takon iki kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu engguk endi? Kok lu kok plak-plok ya prakon iki. Oh, arek kok tak jejek rongkongmu peyok kon nggo. Arek kok boge. Lah bener omamu engguk endi? Cara pundi engguk? Cara gonku tak kon nggo. Endi? Lah saiki ndik endi? Nggih. Ndik ya kan ndik ya. Lah ya. Omamu ndik endi? Tandes kidul gang luru nomor 48. Munawar ini arep opo? Opo-opo arep. Nek Munawar opo-opo arep, aku gak uman. Loh, prek kok cek grangsange kon iku lho. Ya opo sih kon iku adakno? Wong sampean ewangi mawon. Oh, kliru omong ging mang. Wis sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Munawar ini ono rempel lune Munawarene ono prentulu Munawarene ono metuntung Munawarene ono pupune ojo priye luar kok iki tado kon rene iki mang ono gawene apa aku iso ngomong per gawene apa ngene ono gawene apa kula repot ngrepotno sapa sapari. Oh, sapari ya. Yeah. Wis, jelas nek sapari iki mangsi nyolong ya. Malah ngeten, Pak Lurah. Ya apa ya apa ya apa ya. Saderenge kula repot mriki wau sapari ngumbar romo. Lho, ngumbar swara? Lurahmu sapa? Lho. Kok nek repot-repot nang lurah sapa? Lho. Lurah anyeri. Lho, bener. Basman. Masalah ya kadang ono sing ngerti. Bener wonge meneng. Iya. Muring-muring elek. Masalah iya. Mangan kloso damen. Kok tak culek mripatmu kan kok adakno. Kan niku kesandaran kepang tapi iki. Mboten sapi ini lu mangan damen. Lah ya sapi kula ngono. Ngawur ae kan niku. Tapi nek kadung murang murid lho. Cek wedi kan anon cek wedi. Dadak sapari. Lho, nah nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya. Aja Pak Lurah Baseman siji loro. Iya. Jejeren 20. Masalah kere. Toko te kupinge kene. Kang lak gak kuping kok dicokok. Ya apa rek? Sapari ini lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah, nggo gasu turu. Apa dikira aku gak wani wong? Oh, nek ngoten Pak Lurah ni minangka asu. Oh, kok tak kok. Tak jejek gegermu kan kok. Kejelungup kan sapari sawangane lo bok sampe sembari mengenge kok jaran bukan tak polamu tok ae iki ya wis saiki ngene nggih ayo nang me sapari nek gak tak rampungi nek gak tak urus tambah suwe tambah ndodro lho kampung rusak iya besok gak aman lah perlu nih sampean putus sinten mriku ayo ana wis monggo ayo. Panwisan cewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000 iki mang aku nempur entek petang kintal lho male tork tapi gak apa-apa wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki selamat gano alangan apa-apa apa mana aku nemoni alangan dino iki waduh tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang ambek golek menyan, terus mampir nang tangga-tangga, perlu tak undang. Ah, budal ah. Nah, endah mburi ya. Riri. Sapari. Duh. Ana tumpeng rek. Wadah iki tepak iki kok. Pumpung kuat deh temen saya tak inceng iwak apa ya iwak apa
Loh, iwak pete ada no. Duh, kati lapar ini. Ini loh, dia. Siapa ini? Aduh, kok lapar nih? Dah. Loh, tanganmu kusik mami le. Kok lapar? Nanggonmu kan gak ono. Gimana aku merenek, tapi nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo, tak nyile ondo. Nyile ondo. Lapa nyile ondo, tanganmu kok operasi tumpeng ini. Loh, soalnya tak delok kok ono. Apa? Barang wungkul. Iya, aku api selamatan. Oh, selamatan tak? Jangan ngundang awakmu ini. Aku mau seru. Eh? Ono wulune petik kentir nduk kali tak turut datak nduk kentir. Sita. Koniku uang tak luwak koniku. Kok bisa ngurut wulu? Terus, ini apa anu sih? Nyelamati betonmu tak? Iya, supaya selamat. Wis. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrah awakmu. Wis ngujubno. Heeh. Tukang ngujubno. Aku tak undang-undang lho. Masuk akeh ri. Eh? Wong loro ae golekno sing loro-loro titik. Loro sing loro-loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon warek dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah? Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya. Undang-undang. Wis dipasrahno gampang iki. Oke ne, Pak. Iki mang sapa? Ayo, ngene iki sampean lho ya. Iki ngurus urusanmu. Lho, monggo-monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Wis menawar. Iya lho. Ngerti kon tekaku rene. Ngerti kenduren. Ora opo. Aku rene ape ngurus safari. Oh, persoalan safari pun dipasrahkan kula. Lho, kon sing ngurus ya? Safari mboten enten. Sakniki dipasrahkan kula tanggung jawab kula. Disana kon ya? Nggih. So, urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya sakniki ku. War, boleh urusan tumpeng ya sakniki war. Oh, eh, kon iku kon tak tunjuk lho. Ojo pringisan kon urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan-urusan nek garo takono ta. Apa? Safari iki duwe persoalan karo aku. Ya lapo. Lho, wong mari nyolong sewek kok. Sewek? Iya. Karo lelek tumpeng ya pasrah mbek aku. Ayo mulai, ayo mulai. Tak ngawur kok niku. Lho niki lho, safari. Lho, iya lho. Ayo. Par. Mau ngejak lurah. Iya, aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Loh, mulai cilik apik ulun. Kata welek arek iki apik terusan. Pak Lurah iki bolon ndi sih? Bola-bola ya kon niku. Lah sampean ngejokaken. Sebab ngene nek lu telapurane Munawar. Nggih. Kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan ndak tangan puret. Lho, puret tangane nek ndak. Mati aku. Mati ndak kon iki? Lho, ora iki bingung adakno. Bingung ya, si aku gak bingung ngurus urusan Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gedhe cilik kon kudu ngakoni. Nek sampe kon gak ngakoni, lain kon. Lah kalau ngaku niki persoalan nopo ra? Persoalan ning ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Nopo sampean nedhi dicoplok dadi lurah? Ri sabari. Ri. Nggih, nedhi dilereni dadi lurah sampean. Boleh diancam aku. Iya iya iya. Sampean kok ndarani kula, kula nyolong sewek niku. Nopo sampean semerap ki, Mbak? Karo. Boten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya lah, apa aku percaya iki, Mare. Masalah. Tegas mas Allah. Oh, kok tegas tok kon niku, ada mau Senin ya tegas tok kon niku. Terus Munawar ngomong nopo kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong sewek. Munawar nyolong. Kon nyolong wesek. Iki lho, kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku lho, becak. Kon nyolong sewek. Sewek. Iya. Ngomong ngoten tok. Iya. Mboten ngomong nopo-nopo mari. Enggak. Karo luar paul Pak Lurah. Nyolong tangga kon. Heh. Nggih. Pringi santan arek iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, nggih. Gak perlu akake omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan, pupung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, sanggih. Di atas iki desa, balekno. Persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki enggak ada kacat bengine iki kula niki selametan. Nggih. Iya, iya. Monggo sampean kali Kartolo nyakseni selametan dino niki. Iyalah. Nek mantun selametan, terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting rejeki. Rejeki. Oh, ya wis sak ngono. Lho, niki ngurus perkara Pak Lurah. Eh, rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rejeki. Ngerti ya, goblok? Ngerti ya? Iki lurah badok. Aku ngomongi ringekno. Ojo kupingmu njebobok tapi gak krungu, ngerti ya? Nah, niki enten rejeki nggih. Kadane sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya, iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhek. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki karo omongan niki. Ojo kon reken, sabar ae, sabar ojo kon reken. Sing penting rejeki. Selametan. Ayolah,
Tak pasrahno kon lho. Halo, enak. Pun Pak Lurah nggih. Iya, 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 iya. Niki kajate ingkang sederek safari, ingkang dinten niki, ingkang. Lho. Ingkang nyelam. Kakan ingkang lho. Kakan ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kakan ingkang kon niku? Kok krungu kula kok hengkang. Kok kon niku? Deres-deres sedaya. Iya, iya, iya. Niki kajate safari nggih, nyelameti wetone mugi-mugi safari lek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Yo. Niki genang ngeten iki ra. Sing dikeroyok. Ya apa sih lah, kok iso jebul gak iso lah. Lek dodolan dikeroyok wong lak gris lari. Oh iya iya. Dadi akeh rezekine. Slametane safari niku disekseni cinten pitu pekenan bisa. Sik ta. Lah opo cilo nyekseni kene iki lho. Oh, dinten pitu pekenan gangsal. Sederek safari dinten iki diwekasaken bakul arloji. Lho, sebab apa? Tangi dur nyaur. Wah, buka rahasia kon iki lho. Ingkang diweruhi dereke ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebeti banyu. Oh. Kaya to? Ingkang awang-awang kados to? Iya. Manuk Dali. Eh, atuh. Apolo. Atuh. Montor mulu. Layangan pedot. Lan ingkang wonten sak lebeti toyo. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul. Welut. Oh, singgak-nggak ya apa sih omongan kira? Niku pun ditakoni, niku pun dianggap kali dulu. Oh, ambek iya. Katut no iwak sili. Iya, wis gampang. Niki sembarang iwak wongkul niki meroi duluri safari. Iya, iya, iya. Enten pitik wongkul. Lah. Pedus wongkul lan gajah wongkul. Sepur wongkul. Sampai nana apa sih? Omongmu kaya wak Joyo. Bisa, gak bisa lah. Bisa, bisa. Omongmu kaya wak Joyo. Niki enten sego golong amroi wong golong-golong lah kados to Bansi Sarif. Apa? Hansip Sarif iki apa? Apa Hansip Baris? Bansi Sarif. Kados to Hansip Baris lah kontul miber lan wong nebang nggih. Lah aja lali lho tentara latihan. Niki enten jeneng menir ingkang diweruhi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pil lampu. Iki gendeng Kartolo iki. Lan iki enten jajan pasar ingkang diweruhi Pasar Wonokromo. Pasar Pabean, Pasar Tuliran penitipan sepeda. Gak ngono iki ngujub lu gak karo-karuan iki. Pungkasane nang larahan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diweruhi nggih bebek, banyak babi lan jaran. Iya, iya, jarang nangan dedek. Ngerti ya? Ini kenten jenang pasar, jenang apa? Jenang abang ingkang diweruhi Bank Indonesia, Bank Kredit, Bank Pasar, Bank Sami Unlan, Bank Kuasa, Bank Keliling. Bisa ngujubnya tak bisa loh. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek safari. Nggih jembaro kubure padang. Eh yo bob bob jembaro kubure. Dipun rewangi ndonga sak jero ati. Iya. Ra. Niki ngujubaken tak kademen. Kok sampean grogoh ngoten? Aku kake lho. Katut goblok iki. Iki yo ndonga yo apa? Wis iki wis ditrimo ya. Wis saya padha. Padha dibagi. Ceroyan, ceroyan. Kenen. Wis padha dipangan wis. Pun kale kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe yo. Wis. Dibak dhewe. Wes saniki wis sak durus wis ya apa. Ojok nyengkri loh. Iya wis. Wis sukses ngono. Iya. Napa ora? Nah, niki terus pundi Pak Lurah? Terus lakon, malingi sapa ae? Ayo. Siji kula maling. Ha, nomor loro? Kartolo. Loro, kapan aku nyolong? Heh. Lali. Hah, karo isin sing. Lali, aku nono ae. Lho. Enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Nomor telu sapa? Nomor telu, Munawar. Lho, bagus kelakuanmu. Lho, ya apa sih kon iki? Nek ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Lho, kan iki war, aku war. Sapa apa engko dibeberno mburi? Model-model. Aku nono. Ayo. Ya apa sih iki? Ojo sampak kon gak ngaku. Ayo nomor papat sapa ri? Nomor papat sapa? Pak Lurah. Atuh. Sik. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggut paut no kon anggap aku maling-maling opo aku. Lho mboten peduli sebab sampean niku melok barang colongan. Mulane di kampung ono maling-maling diburu ilang mergo sarange di Pak Lurah iki apa. Ya opo sik opo nyokot nang aku sik. Ah iki. Masa niki sampean putusi. Ah nek jelas. Sampe lagu lurah. Ah nek jelas. Malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Ah, ya dasare ngeten Pak Lurah.
Napa sebabnya kalau nyakot Kartolo Munawar kali sampean? Kasari. Sewek niki mboten kula simpen. Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakake napa-napa, kula damel selamat selametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng iki tumpeng colongan iki. Tak balekno. Balekno ya, Sil. Tak balekno wis meneh-meneh ae tak lironi. Gak iso wong kon sing berkat akeh hari iki. Aja kon balekno lho. Berkatmu tikal pengtang luar ini. Ya keliru jupe mau apa? Selamat tak kemen ini. Wis jelas ya. Nggih. Dadi kok selametan nang bareng colongan. Nggih. Sopo sing nolok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Nggih. Saiki tak adili wong aku desa, wong aku kepala desa ya. Nggih. Nomor 1 maling safari berangkat. Nggih, berangkat polisi. Rasakno kon. Sik nom tangane dawa. Apok. Wong uripe tangane dawa-dawa temene lek kaya wayang kulit goblok. Ah, nomor loro Kartolo berangkat kon. Iya, kok mangane aku. Ganteng-ganteng nerongoan, gak mangan-mangan kone kono. Nomor 3 Munawar berangkat kantor polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe.